dạ hứa yên dạ hứa yên dạ ôi dạ hứa yên dạ hứa yên dạ
Hứa
e a a e a e a ya e a ya e ya o Netepi ingkang sumpah prajurit netya bela bangsa lilata ing nyawa dadya taruna kusumaning bangsa Jumangka ing yuda sang satriya tama netepi ingkang sumpah prajurit nedya bela bangsa lilata ing nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa.
Dari Bu siapa? Mau lali aku. Kuliah. Nggih. Aku nek ngundang Bulia ki Bulia wae. Lah piye? Ojo mama. Lah tena. Mama Lia. Iya ya. Mama lihat itu sejenis anu ya, Mas. Mama. Paus dong. Iya. Heeh, belia wae. Iya. Ya. Yuk, kangen nih Keri dulu. Ingkang hamangku gati lho iki sing njaluk. Wah ya. Heeh. YouTuber lho iki. Rati pinangkani kowe rati ada kangen nih Keri bareng turang YouTuber. Sepine wengi iki. Asik. Ayo Be. Ning kene aku ngeteni. Kesuwen-suwene wis pirang sasi. Neng dikeri kowe ra bali. Apa aku salah? Naliko urip saoman rembulan sing ana dhuwur segara padang ana ati kula hujan ati kula teko ning mikiri nang mulia Apa aku salah? Nalika urip saomah. Kita iya Hey, hey. Aku nangis, aku kangen, janjine biyen kowe sadar. Hei, sampun katut. Siapa aku di ngene. Ya Nggih, sudah. matur nuwun. Oke. Teguh. Oh, ini. Nggih. Wah. Beliau itu yang mengajari saya bernyanyi loh, Oh Mas. gitu. Iya. Suhu. Termasuk orang yang berjasa di kehidupan Hidupmu. saya. Iya. Matur nuwun ya Pak Teguh. Terima kasih, Lancar Pak. rezeki, semoga sehat selalu. Engko ngasih dhewe ra isih ketemu bengi. Iya. Muga-muga ya iki ana tunggali. Anu Mas, tenang Mas. Warbandanen ki lomo-lomo. Tukang wedak, tukang bilis laris. Lo kok dilewati Mas? Ya Aku sing ngene kok ya. laris kuwi. Yo aja dari. Ya, minangkani pamuritan malih wonten Segara Madu. Iya, segara Mas. Segara Madu. Pliket dong. Heeh, kan asin.
Asin dan manis. Iya kan berarti. aku ngomongnya segoro ki laut ki identik dengan asin. Oh, njok madu ki Betul. manis. Berarti Iya. perpaduan asin Antara dan asin dan manis. manis. Oh, cumi-cumi berarti. Karepmu Bu. Iya. Ayo. Bu, tombol kangen bu. Ayo Bu. Kuwi nek ade ning lor kono. Ya, neng kene. Ora penak. Tahu biyen ning lor kono, sindone bosok. Heeh, ngono ya tahu. Bosok. Kesuwen di. Maneka warna berpuluh-puluh tahun menghadapi Iya. beraneka macam jadilan. Ya Mas, atur. Iya. Sing ngendang bosok wis tau urung? Oh, wis tau. Wis tau ngopo sih? Besok nek kono sauri yo. Ra nanggap cerewet jare. Enggak boleh, enggak boleh. Nggak Seniman itu enggak boleh seperti itu. Ya, ayo kanca-kanca dados. Yo, dados kanca-kanca. Citra, kayu
Mandu sampun anjir.
Trimo mundur
Sumangga yo bareng Sumangga Os a os a os ya os Sing
aku omo sareng kalongan sing tak suwun kembang biru aku omo bocah calongan aku omo bocah calongan sing tak suwun kawin wong lurik ulane sawa lurik ulane sawa tasih cilik butuhe dawa ubur uyung Jebul parikan. Aku yo Nek yo iso. jogi parikan.
Yo bali yo bali yo. Os. Indra Diki, terima kasih ya. Iya.
ingsun timbali ingsun timbali sira marmaya ingsun timbali ingsun timbali timbalono Raden Marmaya Raden Marmaya dasar bagus kapara nyata Raden Marmaya dasar bagus kapara nyata dasar sakti mantra guna Sekar melayong layong dilayong sekar melayong layong sana layong sini sama saja Raden Marmaya dasar bagus kapara nyata Raden Marmaya dasar bagus kapara nyata Bambang permati Raden Arjuna Bambang permati Raden Arjuna dasar sakti mandraguna layong dilayong sekar melayong layong dilayong sekar melayong layong sana layong sini sama saja Semarang singgot kayu malang daya pinggir kali ngekot ala ayo ngekot bubar ngekot dal bali Semarang singgot kayu malang neng pinggir kali ngekot ala ayo ngekot bubar ngekot ke nyumbun bali
ikut ala ayo ikut bareng ikut ke nyuwun bali. Yo. Bali bali.